padha kanthi becik nggon pagelaran wayang kulit Ki Sunarpo Guno Prayitno nampi berkah pangestu paduka winantu karaharjan lampah kula lang rumin kula nyaosaken pangabekti kula mugi katur sinuwun Puntadewa iya ya wis ndak tampa pangestuku tampan ana Petruk sanget anggen kula mundi paring pangestu paduka kapundi wonten mustaka mugi dadosaken jimat paripe sinuwun janur gunung kadingaren ana wigati apa nggonmu munggah ana ing Tinggil Binaturata ringkes sing rembak kula sowan kejawi ngaturaken sungkem konjuk sinuwun punta pengayewanipun para kamula ing Ngamarta atur kula ingkang angka kalih sinuwun kula sowan badhe nderek DDP kula badhe nyuwun pengayoman nyuwun pengadilan nyuwun kawelasanipun sinuwun punta ditata tembung lan tembang mojo nganggo sanipan Petruk kula badhe nglamar kalian putri Ndarawati inggih menika pun Wrantawati kujiwanipun Wrantawati menika nggadahi panyuwunan yen kula saged ngaturaken pustaka Jamus Klimasada purun emah-emah kalian kula mila sowan kula mriki sak perlu badhe ngampil sinuwun namung badhe ngampil pusaka dalem ing Ngamarta pustaka Jamus Klimasada kinarya syarat sarana yen kula badhe omah-omah kalian pun Wrantawati mekaten sinuwun Petruk sing gedhe pangapuramu ya Petruk sadurunge kowe prapta ning papan kene Koko Prabu Baladewa lan Bapa Penemban Durna nunggal sedya ingkang wigatine bakal ngampil pustaka Jamus Klimasada kamangka Puntadewa sak kadang sarujuk pustaka Jamus bakal tak aturke Koko Prabu Baladewa lan Bapa Penemban Durna mula aja cilik atimu Petruk malas ludira kawang wang gegono bangsu mirat ketingalipun wiwit panjenengan menika alit ingkang gendong-gendong menika nggih Petruk ingkang momong nggih Bapak Semar kalih kula Gareng lan Bagong eyangmu Suwargi Begawan Palasara buyutmu canggahmu niku sing momong nggih kula sinuwun mongko semune Petruk kula boten nate ngitung kebajikan gen kula labuh-labuh dhateng sinuwun punta napa nate Petruk kok nyuwun ganjaran Petruk kok nyuwun bantuan Petruk kok ngaturke proposal boten nate enten dudunginganipun sinuwun namung menika kula nyuwun kanthi sanget kula sinuwun kawelasanipun sinuwun punta minangka syarat sarana nggih kula badhe mondhong Wrantawati sinuwun awit kula pun prasapa kula pun sumpah nek Petruk ora kelakon jauh kalih Wrantawati kula badhe sujud slira kula badhe ngendhat sinuwun sabda Brahmana Raja Petruk pangandikanipun Puntadewa sabdaning Nalendra tan kena wola-wali wah Kak Enthong bolong rasakokan perceka wis dikandhani limo sedaya arep diaturke Durna bapakku kok dadak kowe matur wetet kaya betet sewan dumangsan wis biar Werkudara aja kesuwen kan yen kowe ngaku kowe dadi murid Penemban Durna abot Panakawon apa abot Bapak Guru yen kabot karo pun Bapak Petruk Singkirna ora gelem minggat idak-idak Kilora Petruk kantong bolong geblas tanpa pamit
awet kapandhuk pengendikanipun Raden Werkudara ingkang esmu sugal bawaning sang Panakawan najan lurah ing desa ing Karang Kabolotan parandene watake temen watake jujur ora seneng colong jupuk ora seneng gawen ati open lan ora seneng menceni nyacati modo marang liyan pramila keparingi Gusti ingkang hakarya loka adiling Gusti pustaka Jamus Kilima Sada kaya tanggap ing sasmita sanalika uncak saking raganipun Prabu Puntadewa ngoyak pelajaripun Ki Lurah Petruk kantong bolong Petruk sampun noncat mumpung Petruk sampun boten wonten mertandani sampun boten wonten pepalangipun malih monggo nggih Rangger Punta kula nyuwun ngampil nggih Yai Punta mangke sak paripurnanipun Lesmana dhawuh kaliyan Rantawati pustaka Jamus Kilima Sada tumuli badhe kula aturaken Yai Punta menawi ngaten monggo Koko Prabu lan Bapa Penemban Durna pustaka Jamus badhe kula aturaken paduka sakanipun Yai Punta pustaka Jamus Kilima Sada dos pundi nggih pustaka Jamus Kilima Sada kula namung ngampil sekedhap kemawon Koko Prabu lan Bapa Penemban Durna ngaturaken ketiwasan mboten nginten babar pisan pustaka Jamus Kilima Sada dumadaan ical saking raga kula waduh ora patut banget Paman Durna kados pundi napa tumen ing ngatasipun Yai Puntadewa badhe masrahaken layang Kilima Sada kok dumadan menika musna ical tanpa ketandha Paman Durna nun jajulake kula malah bingung kene kula bingung Werkudara Janaka kembar Angger Punta nyaosi priksa Petruk nggenipun sowan menika namung lame samudana ning yektosipun Petruk menika matek kemayanipun naminipun aji penggelembukan aji penggendaman dipun gendam pustaka Jamus Kilima Sada menika musna ingkang gendam menika Petruk cetanipun Petruk menika malingipun nggih Prabu najan to Koko Prabu Baladewa kaliyan Bapa Penemban Durna menika maksih kulit daging lan pepundhen tumrap para Pandhawa Dimas Sedewa nggih ananging menawi dipun petang dipun teliti Petruk menika sampun ageng sanget labo-labetipun pramila murcanipun pustaka Jamus Kilima Sada Gusti menika maha adil pustaka Jamus Kilima Sada tertampu uninga badhe ngupadi wonten pundi danungipun titah ingkang resik lan jujur Koko Prabu
Sudipta sawara-wara Denya pindha gajah setu bondo panunggaling kadang bayu lepat kula menapa Gusndara Werkudara kula kok dipun idak cengel kula ora sah gokan perceka ayo balekno layang Klimasada diwangsulke dos pundi kula matur ngambil mboten dipun paringi kok malah Ndara Werkudara kok ndakwa kon ngondurke Sinuhun Puntadewa Diyana maling gelem ngaku nanging yen kowe gelem masrahke layang Klimasada enteng pidanamu ning nek kowe nganti ora gelem masrahke aja takon dosa Gus kula niku wong cilik kula niku wong desa Sasa ning ingkang sampun-sampun Petruk niku durung nate kok Petruk dadi maling nek biyen maling tempe nggih biyen saniki ora ana critane Petruk kok maling ya tampan ana ayo Ket diajar mateni Petruk ya pateni Klimasada kula mboten nidra kula mboten nyolong lakon mati Kakang Durna mriki sampeyan ajeng priksa. Napa niki lakone Petruk gugur? Kok Petruk gugur mecedel mudar-gudar ditamani kuku Pancanaka. Wong desa wong cilik kok ngeyel mani karo Penemban Durna. Petruk nyolong layang Klimasada. Pejahipun Petruk Werkudara sing mateni ditak brongos. Pateni nggih pateni. Petruk mati ning Semar mboten trima. Nika Dewa Ngijawantah Sang Hyang Ismaya goleki Kakang Durna. Samar sameden-medeni kula. Petruk pun mati kelakon Lesmana Mandrakumara mondhong putri di. Yang tete kalono kalayatan takut maringkut ringkut ilang dalah wong tete Kaludra Mas Patik Raja Dewaku layak to layak jroning negaraku negara Selantara dayane kok panas hawane kok sumuk ora ngira babar pisan jebul Petruk kantong bolong yo ke anakku lanang oh kowe katri wandan
Aku Sudarmamu Petro Gandharwa Supotra. Gandharwa Supotra mbiyen kowe wujud Gandharwa, kowe anakku lanang. Kowe anakku lanang. Aku wong tuamu. Aku Gandharwa Maya. Dole. Tangiyo tak tambani Petro tangiyo kowe. Kanten wujud praseksa kula tingali cat ketingal cat mboten. Apa kowe pangling? Nun, apa kowe pangling? Kowe jenenge Petruk. Duk rumuhun jenengmu Gandharwa Supotra saka negara Selontara. Saman kok ngerti nek kula mbiyen niku wujude Gandharwa saking Selontara. Lah sampean sinten? Oh, Petruk melek mripatmu. Melek mripatmu kowe aja kaget. Aku wong tuamu. Aku Gandharwa Madara. Ning kula mun dadi menungsa mila radi pangling kalih bapak. Iya, kowe anakku sing tak tresnani Gandharwa Supotra. Kowe katriwandan, kowe mau mati. Ingkang mejahi Ndara Werkudara, Pak. Dikinten kula niku nyolong layang kelima sada. Iki pusaka Ngamarta. Lho kok saged teng mriki wong kula ngampil mawon mboten dipun paringi dening Sinupuntadewa kok niki malah pusakane teng mriki Pak. Merga iki pusaka sing ngampun duweni daya luwih. Margake iki singitna lan kowe bakal tak paringi sifat kandel wujude pariwulu tampanana Petruk. Pari kok kaya kembang Pak niki namine kowe jenenge Pariwulu kanggo sifat kandel. Sifat kandel iya sebab senjata cakra ilang saka Kedaton, ilang saka Ndarawati. Lumantar pusaka Pariwulu dadi gaman dadi sifat kandel. Nyuwun pamit Pak, tak ayomi Petruk. Arjuna asmunira kamanungsan kasrapan tingkahing mungsu klemak-klemek midak kapuk ora pending sawa pamadyaning Pandhawa Satra Madukara aku Harjuna Ratu Sabrang Paese Yaksa Prabu Durgamapati negara Narawangunan
nglonjong botol nepis wiring negara Ndarawati. Aku bakal nyidra sekaring kedaton Wrontowati arep tak boyong ning negaraku tanpa nolo. Jongose Pandhawa ku jenenge Werkudara. Ngerti dadak mawi takon. Aku Prabu Durgamapati. Kowe aja melu-melu Werkudara. Wrontowati arep tak boyong menyang negara Narawangunan. Wah, kelakon idak-idak. Bapak, aku diparingi sifat kandel wujude pariwulu. Najan pepetane kaya kembang ning jenenge pariwulu. Sing maringi Bapak Gandarwa Maya. Nggih, kula tampi Pak, kula nyuwun berkah nyuwun pangestune Bapak. Jare anak niku nek gelem nyandhi ngabuti karo Bapak dongane mandi, nek ibu sing mandi niku sepatane. Nyuwun berkah pangestune Bapak Gandarwa Maya. Petruk kula tak ngangklang jagat golek sisik melih, golek dalan padhang kula, Pak. Wanita yang ngambar arum ring kusuma. Yata namur metu pranto ndak waspada ki ana nalendra nanging gembyeng-gembyeng sandhangane kaya ndolalan. Paese yaksa mancing ana ing taman sari panjenengan sapa kisana? Raja Manik senjata ning alam kang penting jagat.
Wrontowati kowe pepujaning atiku. Ditepungke Nalendra Narawangunan aku Prabu Durgamapati. Tekakoning papan kene aku laku sesideman. Aku mlaku sesideman sebab yen upama tak lamar mesti ora diulungake. Ora diulungake dening wong atuamu. Ring kesing rembug manuta kowe tak boyong tak pondhong pekeh. Manjing ning negara Narawangunan kowe dadi garwa minangka Prameswari. Manuta kowe manuta dadi garwaku. Tobat Sang Prabu aja nganti aku kok dadi bojomu. Aja meneh aku nganti ngladeni sedhinge kok kowe nganti ngepok nyenggol kulitku. Bakal tak pampral nganenggo wangkingan. Piye? Ngina kowe karo Durgamapati. Iya. Kowe durung ngerti panjer-punjere wong negara Narawangunan jaku iki. Ora ana titah sing bisa ngembari kasektenipun Kakang. Gelem kowe dadi bojoku ora gelem tak ruda paripeksa kowe. Hei! Mo! Ketepang ning iso mabur wujude menungsa rambuté dawa digelung ning yo grembyang-grembyang kriting semu srodok mongko janggute nyadil mripate mendono. Lho kok ana wanita sambat-sambat njaluk tulung lho yen nitik suarane kae calon bojoku kae calon sisianku Wrontowati. Suarane ngrangin sing kok sigrak suarane iki. Wrontowati, aku sing bakal nulungi Wrontowati. Panjenengan Kang Mas Petruk Kanthong Bolong. Iya. Lah kok kowe sambat-sambat Kanyaya nyuwun pangapunten wonten Duratmaka badhe marawasa kula Nalendra saking tanah sabrang saking Narawangunan Durgamapati Kang Mas kula nyuwun pengayuman kula nyuwun senjata pitulung mundur tak ladenane. Tresang kapirangmu renangkul kinempet kempit sang retnaning bawana menungsa ora tata tismak bathok mripat mara ora ndelok jlonggrong wujude sarwa magu sapa kowe? Oh belum tahu dia wong elek ngeten iki kula ya wong sing terkenal pangkatku Ponokawan abdine para Pandhawa jenenge Petruk Kanthong Bolong. Kowe jenenge Cakruk Petruk. Lho, malah kok jenenge Krupuk.
Wong Petruk kok ya cakruk kok ya krupuk. Jenengku Petruk. Lho, jebul jenengmu Petruk, dudu Petruk. Petruk. Kowe kecruk. Kecruk. Kecruk kuwi sing enong. Mau sing enong. Kecrukku sing nyelentrem ku jenenge kecruk nek aku Petruk. Sampeyan wong sabrang. Prabu Durgamapati tak jaluk. Wrontowati langkana kuandane Petruk. Citra wae kok ya gawe geger wong sepanggung. Oh, Kang Citra, Kang Citra. Kabarmu kepiye Kang Citra? Mena-mena kok ya kangen karo Kang Citra. Cakra senjata cakra. Lima sada tak gegem, cakra tak gegem, klakon bali mboyong putri. Sinuwun, kuling sowan sinuwun. Aja kaya ngono wae. Ayune tumpuk undung dasar manis lengkung-lengkung. Goyang kula slamboten sabar. Kaya menapa rupane Wrontowati nek mboten ngangge make up. Kula kepengin meroyang. Sebab nek umama ngayu kok mobolong-mobolong pun dipupuri kula ragumun. Ning kula kepengin weruh kira-kira jerawatan napa mboten. Wis ora susah yo nggih, ora susah. Mengko gek-gek Wrontowati ora dandan malah nganggo daster bolong. Isin kula yang. Kula kepengin omah-omah, kula kepengin ngesut. Bathuke Wrontowati, bathuk sing endi? Bathuk sing dhuwur yang. Kula kangen kalih Wrontowati nek wis ketemu. Kula kene nglondrekke klambi kula yang. Wong lanang kok perintah karo calon bojo ya ming kowe. Wis nggih ora usah ngrasani Wrontowati. Merga pune yang cabar gagar wigar ora klakon ngaturke cakra karo pustaka jamu Siliwasada. Dirembug becik ora diulungke nganggo cara kasar nggih.
nggonmu sowan nggih. Kula ngaturaken pustaka Jamus Kelima Sada kalian pusaka Ndarawati ingkang murca senjata cakra. Kalih perkawis menika mau dados syarat sarana ngen kula badhe mupu Giri Patembaya. Sinuwun dados pundi? Janjine sinuwun dados pundi? Yen kula saged ngaturaken bebana kalih Petruk lakon mondhong ingkang putra Wrantawati. Ya kodrat ora kena diwiradat. Ya gaku dadi pesti jatuh kramane Petruk. Manjing ning Taman Sari nggih Wrantawati. Sing kakarsa gendhing kodhok ngorek sing bisa mboyong Wrantawati sapa? Yai Kresna kandhakna. Kandhakna karo pun Kakang Yayi Prabu. Koko Prabu atur uninga Petruk katembening saged mupu Giri Patembaya. Syarat sarana sampun dipun aturaken maratandhani Petruk menika dados mantu kula Wrantawati sampun kamengku dening Petruk kantong bolong Koko Prabu. Oh. Saiki tak jaluk Wrantawati yen tok kuku tak obrak-abrik. Ayo tak obrak-abrik ndoro ayo kedane Baladewa nyok. Wayah kula Wrantawati kula suwun. Ora entuk tak obrak-abrik Ndarawati. Wrantawati kudu dadi bojone Semana Mandragara. Banyu ngisra kok wani karo wong tuwa, Pakde Kondur. Wong murka, wong nakal, wong ora bener aja dibelani. Siwa Baladewa kok mbelani Kakang Semana Mandrakumara. Calone kuwi rangan wong stres, wong kocruk. Kakang Semana kae wong gemblung. Najan anak ratu ning bocah sing peyung ora kena dibotohi. Kondur, Pakde. Kondur untal. Badhe ngobrak-abrik Ndarawati Gatotkaca kapejawana kula nderek. Raden Ratu Gusti Kuwasrena, Ratu Gusti Kustu mekaning pati bela pati Ratu Gustiku Raden.
padha ngumpul ana Ndarawati Yayi. Pripun remuk di kabari remuk wurung melih putu kula le badhe omah-omah mboten sida melih lho kok ngaten wong bocah kok uripe sial dangkal sebel ngethuwel niku wajibe nggih diruwat nun wajibe diruwat pancen kudu diruwat kok di merga wong urip niku nek kesia-sia ketula-tula napa mawon kok wurung niku mertandani enten Sukerta ingkang tumiba nemplek teng ragane putu kula Lesmana Mandrakumara niku pancen bener kudu diruwat ning sakderenge sampean ngruwat Lesmana Mandrakumara Kakang Durna diruwat riyin wis kok kula sing diruwat niki pripun di sebab sampean dadi pendhita nggawa memala teng pundhen ten Kakang Durna mung gawe sulaya mung gawe geger mila wajib diruwat nek diruwat ning mboten ngangge sajen kira-kira pripun mboten mangun niku rangkene budaya nek ruwatan kudu nganggo sesajen mongko sajen niku regane larang lho di nek larang niku dipasrahke kali sing gambang nika tukang borong sajen gawe dhewe glecake mengko digauk dhewe gawe mulih dhewe dilebokke lemari sesuk enten wong pesen gawe melih digawa digaok meleh dadi ming bolak-balik niki wurung kok malah sampean celempungan wong Kurawa sedih Lesmana Mandrakumara wurung le daup paripaksa Prantamati dadi jodhone Petruk di oh